Antut gumregut manjing samudra toyodreng wiragan nyolegawa banyu banyu sumaputing wentis mlege ngangganira tumingep nampake cahya Bantara lan kowe sabdo ta ono wonten dawuh sinuwun wonten dawuh sinuwun nek terus sing metu njur iki kaya ngene ya aku kira dadi ora kepenak ta iki den kula niku mboten duwe perkara karo panjenengan. Perkarane kula niku kalih Sengkuni, kalih Durna. Durna Sengkuni wis dadi pangayomanku. Ning ampun ngantos lirwole. Nika niku nek eneng karepe, nek eneng kepinginane ngayom. Ning nek mungkin nek pun duwe pangayomane, mengke ngrokoti panjenengan. Kula niku pun hafal. Bagong. Nggih. Ora susah Bagong melu cawe-cawe perkara ingkang dumati. Nggih. Aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Mbok menawa bisa wae. Bagong rasa rujuk marang pakartine Bapa Durna lan Paman Harya Suman. Nanging sayektine kuwi dudu perkarane Bagong. Hawit sakabeh ingkang gumlar kuwi wis ana kang nitahake. Mula kang saka kuwi rening kuwi Bagong lan para punakawan wijering para punakawan prayogane ngadeka jejeg ing sak jroning dadi punakawan. Lha nipun ngadeg jejeg kalih para kawula yen sakniki nipun mboten seneng sing kalih jenenge Sengkuni kalih Durna niku. Saupama to bener mangkono Bagong. Nggih. Ana pranatan kang dadi paugeran kowe kandha marang panggahaning praja ing kono mengko bakal dirembuk kanthi becik para punggawa kang bakal ngrembug perkara kuwi kang netepake kudune dikapake Bapa Durna lan Paman Harya Suman niku mengke nggih memandhet wonten parembukan nek sampun rembukan mengke sekuton entek-entekane nggih mengke para kawula mlengke ling dadi kurbanipun. Rasah kahkan cangkem kowe. Loh, lha niku menangka mbelani kaya para kawula lho. Rumangsamu yen wis ngengku tropo, ngengku probo, ganteng kowe. Lho niki ya bawor sehari lho niki. Nikula niku mung kepengin si Sengkuni kali si Durna niku ndang dikisas supaya ning jagat niku pun tentrem. Apa kowe ndadak ngenteni dukane Kakang Mas Njodipati Bagong? Ah, mboten urus. Mboten idep ora idep. Ora wedi. Mboten. Kula tetep ngukuhi karep kula badhe mbelani para kawula. Wani ora aku. Mboten. Yen rawani bali yo. Mboten purun. Ndak nopo sing dadi karepmu. Ah, wis pokoke dipalangono mlumpat dijiletokno mbrot iki. Pian. Thank you.
panjen. Banjur jan-jane kowe iki sapa? Jejere resi. Kudune bisa ngelingake sing ditumindake Bagong ki luput. Kene kowe mah ndombani. Bagong ki trajate opo? Bagong ki amung batur nanging geneo ngengkure kota yang dadi Nalendra. Apa to yen batur ora kena jejegake adil? Tak takon. Entuk nanging kabeh ana carane. Carane Bagong ya kaya ngono kowe kudu mangerteni. Bakune aku bebela kelawan Bawor Sari. Yen arep bebela ngerti sing mbok ajabi sapa? Sapa? Panenggake Pandhawa. Werkudara. Wah, Werkudara. Ora wedi aku nadyan to awakmu gedhe kaya sapi grobakan. Ayo, kene tandingono aku Cahya Bantala. Maju Hidyak Mutia. Ayo kene. Tak blake dadang. Penjenengan lho Den. Mbok pun sengkune mang pasrahke kalih kula durna mang pasrahke para kawula. Kersane diadili para kawula Den. Bagong. Nggih. Yen pancen niku wis kandha mambal makaping yen to ora nduwe perkara kelawan Arjuna. Nanging dina iki aku dadi srayane bapa guru Durna. Lan manehe tumindak mugi aja ngawur ngawugawar ana pranatan ingkang kudu ditindakake. Aja ngguku sak karepmu dhewe kok kawula bakal paring pangadilan iki banjur kepiye. Lah sampeyan sing pun judeg leh mikir kahanan saya mboten cetha barang-barang saya ora kena di
gagas ngoten niku rak mbih. Kula mbedhedhek dilapuri para kawula niku, kula niku lurah lho, biyen. Nek para kawula niki do lapor wis do ora seneng karo para pangarsane niku lha terus kepripun? Kamangka sing dadi perkarane nggih nek mung sinten Durna kalih sengkune niku bakal mboten tentrem jagat niki. Yen tenane kabeh aturmu iki mau ya ana benere, nanging kurang bener. Kula kang saka kuwi klumpukake kawula saake-akee banjur mengko nggawe nawala utawa nggawe pirembugan kuwi asile kepiye. Mengko bakal atur marang ingsun tak rembug karo para punggawa praja. Pokoke entuk mboten entuk bengi kudu rampung. Sengkune kudu dirampungi, Durna kudu dirampungi. Mulat muri sang parotes munira kamanusan. Pokoke nek jenengan nggih mboten kasrepan nglilake kaingmu. Piye loro niku? Kula nggih. Wong gemblung aja sira kumalung kong manuting pra sopri batil tan ketuko opo siro klakon sirno ora mundur yan ama hajur mumur lakon pengajap lawan poncano tang belo Durna sang ko Serno rapuhe po rokaula Oh, that's awful.